Dudu bos, pacare asli Mas Pletuke iki lho. Ya, iki pacare asli ning dunia nyata iki. Wis pirang sasi karo Mas Pletuk? 6 bulan Mas? 6. Ya, langgeng ya. Amin. Kowe modal. Ora, sing M liti. Kena sesepe M e. Mau. Nih. Sepuluh ora. Tapi jadi vampir kowe engko. Aman. Aku keluar udah pengen maam. Kowe keluar nopo Mas? Ngerti aku untuk masuk apa. Aku ra kuat. Aku keluar pengen maam kowe Las. Kan aku ngomong, nek aku kuwi ra kuat. Ya kata. Dinda. Dinda. Kok anu to? Dinda. Ya Panda kenapa nggak di prank? Padahal biasanya nempel di prank gitu. Yo ngotak kowe iki an. Katanya Mas. Yen seleramu spek donatur, usahakan dirimu bukan barang retur. Mas, wih ngopo kok percang-percangnya? Demi sing ngompet. Kene klosete duduk kabeh. Iso ngukur jongkok. Nek ndi nek kloset jongkok iki. Tak dudui bos, pacare asli Mas Pletuke iki lho. Ya, iki pacare asli ning dunia nyata iki. Wis pirang sasi karo Mas Pletuk? 6 bulan Mas? 6. Ya, langgeng ya. Amin. Pokoknya nek dadi aja lali kabar-kabar. Orkes pokoknya. Apa? Nanggap apa? Orkes. Ya, Penyanyine 15. penyanyine 15. Sagu. Yo, Mas Pletuk syuting disanding karo Yangi. Ale romantis cacah ya. Wis gak sarapan dong, Cuk. Ono. Masalah. Pletuke senengane nek iso anu benane tajin, Mbak. Me? Ana cah anyar to? Ana cah anyar to? Sopo? Sopo to? Sapa Dik jenengmu, Dik? Apa cak kuwi? Sapa jenengmu? Oh, Ca, titik pemalu ini ya. Wedi. Lah wedi ke lo dianu Pletuk lho. Tuh aja mencurung ke tuh. Awane sok bengi dracine. Dramamu lho luwih sangar, luwih horor, delamu dracin. Kok iso? Lah kisahmu kan kisah horor to. Luwih ekstrim kuwi lho timbang iki. Yuh, nek iram kan mangkur dandan. Nek wis sayu lho, wis sayu. Wis. Ngapa to kowe ketek cerewet ae ngerti Mbak Ayune dandan ya. Ora seneng kowe aku kayu. Aku luwih seneng kowe dandan sepeda motor timbang dandan bayi. Cangkemen omongan sing ngapik ngono lho. Masa aku bukan dandan sepeda motor, emang aku bengkel. Iya Mas. Wong dijak nyuting aku lanjutin wit-witan. Nyapa to? Anu Mas, Nyapa to fokus pacarmu, fokus. Kayak keturunan langit. Yen kaya wis wayahe berubah, ya berubah. Ora biru terus, engko kadang oren, terus engko bengi. Kaya pacarku, kadang ijo, kadang putih, kadang ireng. Wis wayahe berubah, ora terlalu parep-parep.
Angin pentil muter ya aku. Pentil muter. Ki bendino sawangane kaya ngono cah, ra kono piye? Ora kono piye? Mi, ayo Mi, marmor saya makan Mi. Lotrokno Mi, aki Mi. Lotrokno Mi. Marmor saya makan. Marmor saya makan. Marmor saya makan. Marmor saya makan. Mas, wingi kan pacitan gempa, tanggapane sampean pripun? Waduh Mas, aku rapati paham Mas soal gempa-gempa ngono rapati mendalami ya. Menurut sampean ngono kuwi anu ra berpotensi gempa tsunami ora? Wah, aku ora paham Mas aku. Aku ora mudeng gempa tsunami sing tak mudengi ya gempa suami mudeng aku Mas. Ora. Yo alah kak awak iki ngalor ngidul ke wong loro ayo kayak sawang-sawangane ngono kae. Tilungan kan? Iya. Kak. Kanca-kancaku ki cuwepet dikon cepet-cepet rabi ngono ki jarine selak tuwa, umurmu selak tuwa gendang rabi. Yo kanca-kancaku ngono kuwi kita tekoni lah emang nek berabi umurmu malih nom, tak ngono malah ditapuk. Cancok ngomong kowe. Aku ki mumet tak kira kurang turu. Sebule aku kakek mikir awakmu. Tapi aku iki lagi bahagia. Ya apa? Soalnya kebahagiaane wong mumet kuwi senang melihat orang lain lebih mumet. Celeng. Umur sakmene iki nek dipupuk wis ora mempan. Tulung ngretekno boyokku sedilik engko gentian. Wayahe wong butuh duit kuwi tangi. Sing ora butuh duit ora usah tangi ben dilayat wong sesuk. Ora lho. Turu kari merem iki malah kelingan. Rumah sakit iki ngarani sakjane sapa? Umur sakmene kepikiran arep nyicil omah. Cicilane sing larang kae kira-kira isih kena dicicilne ora ya? Ya apa to? Awake iki kudu dadak golek duit. Ya apa teh ora duit golek awake dhewe. Nek ngono kan ya penak. Jika mimpimu belum terwujud, berarti orang nek salahin nek turu meneh. Heh, ketoke anteng ya. Padahal ning jero ndasku ki isine mayoret sak pasukane lagi dramben lagi atraksi. Nyapa Mi? Lagi meneng bae. Pantes. Pantesnya apa? Pantes urip ngono-ngono ae. Cangkemmu njok nak tungkak kowe. Anak buahe mbok gembrek ngelumpuk kabeh. Bang bayi. Dandan ae iki nyapa nek sing muntal, nek sing dandan, nek sing juk. Saya litaken sukan panaga. Dah yo. Komunitas. Gadis manis sekali, anak manis. Aku ngarep ngedek nih klub malam KPSG. Apa? Komunitas pencinta susu gede. Sampai nanti susu kalau ketok titik. Pas lagi kangen-kangene malah balik nek bojone. Kowe iki wis maling, balik karo bojone sik tok bingungin neh. Kangenmu ki kangen nyelup tok lho, tak omongno. Kangenmu ki paling kok pengen nyelup, ya. Nyelup 5 menit iki selemes nek dadak kangen. Jenenge barang nyilih. Kuwi wayahe balekne ya balekno. Ngene iki lho ciri-cirine gendaan tidak tahu diri. Cepet konangan kowe model ngono kuwi. Tak omongno. Nek pengen gendaan ra konangan, kene tak warai. Selo.
Umi, aku nak ana wong wedok kok isinan. Berarti manukmu kuwi njaluk disunat neh ya. Nek sekirane manukmu kuwi lagi tukul, aja dolanan wong wedok le cah ganteng ya. Utawa nek sekirane wis bar sunat kok sik panggah isinan, berarti sing kleru kuwi sunate ya. Kira-kira helmmu kuwi engke bentuk kurang bodi. Sunat neh. Wong lanang kok enek wong wedok isinan ya, tak omongno. Saiki iki ora usum isinan ya. Sing usum saiki kuwi malah ora katokan.